ketemu mening karo bapak kan iki. Alhamdulillah. Terus jujuk ayam lek. Nggih. Iki lho. Iki bapake Mbak Sol. Arep kebon nggih, iki kebon iki. Kita video Rika. Nggih. Bapak Mbak Sol, tangga satu RT nang kene. Satu RT karo bapake. Nun? Nang mutuk. Rika dhewe kan? Kayu ndi kae? Kuwi udu. Oh, kirain mbok kuwi sing dibrobo. Ora. Mbiyen iki kebonan sering dolan nyong karo kanca-kancane iki nang kene. Biyen zaman cilik. Ki awet enom nggih bapak iki. Bapak Mbasel awet enom banget ya. Halo yo. Nah, kae koncone nyong ki. Mas Bangun Widodo. Ya. Aldi Mas Bangun. Arep golet-golet ngono. Ya. Disangune apa kowe ta? Sangune Fanta putih. Berarti kowe nganu soda. Siap. Yo, dolan ngunyong disit. Ayo. Ora ame degen po. Ndi? Oh, gue cengker. Kendel ngon. Lah, masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning nang channel nyong Anhar Family. Oke guys, nyong arep ngantar pesanane mae. Ana wong pesen iki kayaknya terus meninggal dunia juk begini kan ana acara pesen ayam nanggon mae ya ana 10 kiloan iki. Ki rencanane tak antar memang ngendi ki Desa Kemutuk. Nah, nang daerah sing nangki ana jenenge Desa Kemutuk. Nyong biyen ya lahirin nang Desa Kemutuk. Wong seurunge pindah nang Desa Cangkring kuwi nang Kemutuk. Alhamdulillah dalane yo iki wis mendingan lah biyen jan watu karo lemah nane. Dalane mending saiki iso diambah nek biyen alah alon-alon nek iki ser ngono. Perjalanane iki ra adoh kok paling yo motoran 20 menit lah. Wow. Desa Kemutuk. Nyong taman dhisik tak ngecek ayame kira-kira aman ora. Cek yo tak delok jalke aman ora ya. Alhamdulillah aman. Ki seember ono 5 kilo kan yo sing rasa kireng kayane imbuhan. Ya wis, nah aman berarti lanjut perjalanan. Let's go. Ya karo cerita ning dalan sedikit flashback zaman cilik biyen dalan iki ki ya wah rusak tenan. Kowe koyo apa ya nganu apa jenenge dalan iki watunan karo lemah. Nah, zaman biyen kan ya maklum lah karena kehidupan di zaman biyen nah iya nek ngomong ya pahit mesti jelas lah. Nah, nyong tak mandek mening. Kakek mandek. Rapo ki tak tunjukkan apa jenenge dalan sing mengkemutuki juga ono pemandangan ya sawah-sawah ya ijo-ijo pokoke masyaallah tenan. Ngisore iki sawah-sawah iki ki ngisore kono kali gede alias sungai. Isih natural banget kan ya nenang kampung kincen masya Allah pokoknya udarane nek isuk yo seger nek awan ya panas tapi senajan panas ano hawa-hawane adem ngono kae lah dadi enak silir-silir ngono marake hawane pengen turu bae. Ya wis lanjut perjalanan ning dalan karo apa ya cerita flashback zaman biyen lah ya. Kehidupan sing bener-bener apa ya beda karo saiki tapi alhamdulillah Gusti Allah
ngangkat derajat manusia itu ya nek kita sabar ikhtiar ke ra nanggung-nanggung kaya ngono. Biyen nek ana pasaran ngono, nah nang pasar kan nang Wadas Lintang, di pasar kaya jenenge kan pasar Wage. Nah ki sempet mlaku lewat dalan iki. Nah zaman biyen ke ya maklum ke kehidupane kita ya kayak lah pokoknya harus diceritakan apa jenenge warna motor jadi mlaku ya, perjalanan sejam setengah kayaknya anak sejam setengah lah, lumayan pokoknya. Masya Allah. Yos guys, ki wis tekan ki. Nang ngarepane serta antar iki ya ana wong nikahan. Ana wong nikah, ya ana wong ninggal. Ya wis mau apa jenenge? Ayam wis tak antar nggon wonge iki nyong arep Bali. Iki lho dalane dundunan. Mau nek mangkat nanjak, saiki nek Bali midun. Oke. Ya maklum neng daerah kon kampunge nyong iki ya memang anane tanjakan dundunan terus belokan ngono kae lah. Ya nek sing dalane rusak koyo ngono nek bare Semarang terampil nggo motor ngono mungkin ya naudzubillah bisa tiba Oke, ya ki seperti biasa ki doalane ono sing rusak, ono sing apik. Yes, ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Ya ki alhamdulillah ono apa jenenge sing wis dicor mungkin saka wong-wong kemutuk ngene sing inisiatif do ngecor ya. Nah nyong iki lewati jembatan nek bahasa kene iki ngarani jenenge bruk. Biyen bruk iki apa jenenge saka ring. Nah nek saiki alhamdulillah wis dibangun, dicor, alhamdulillah peningkatan. Mandek maning. Oke, aku harap nunjukna apa jenenge kene iki lho no sawah-sawah. Iki kali gede ya nak, iki mbiyen kali gede nek jaman cilik nyong nggo adusan mbiyen rame banget ki nang kene, seneng banget nak. Terus bali ngarit, ngerti ngarit ora luru suket mencari rumput iki mbiyen do adus nang kene. Rame mbiyen jan lanang wadon seneng banget mbiyen adusan nang kene dong lurune iwak ngono lho jan kayane jaman saiki wis langka nek sing adusan nang kali. Ya wes guys yo, aku arep Bali. Mau pesenan wis tak anter, mau pas apa jenenge? Pas anter tak anter ning omahe aku tak video wong nang acara wong meninggal dunia 7 hari jadi ra penak. Ya wis yo. Aja lali support video ini kita dengan cara subscribe, like, komen, nek isa karo share. Oke, nganti blibet ngomong. Wis maturun ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.